sarapan. Sarapan lawe renor-reno ya. Ono orem-orem. Ayam kecap. Wes. Sambel goreng tahu kentang, mie goreng. Berani nasi berani. Sing kae iwut sibuk mecah ingkung. Kis go gureh. Sarapan Pak, sarapan. Bruture ilang wis anjerene. Ora tedas iki Pak. Mangane Pak kuwi kecap. Untune go gureh iki. Kae juga biasa. Iki tempe. Iki loro iki juga gureh. Sing pengen juga gureh. Wartawane ngengkel. Pokoke YouTube ya. Wartawane ngengkel. Pokoke YouTube ya. Wes. Jadi tua cara ini PT. Orang tak tahu nomor tua. Tua ya, ayam tua malian. Ayo, aku sarapan nih kian. Juga juga gurih kian. Ki urap-urap loh. Jadi kian sing enak, jadi urap-urap kian paling. Makan urap-urap. Iya no. Senengi apa iki? Mulai ingkung. Tapi kok ulet ngene rasane. Beh. Kena dicokot ora ya, Pak? Nah, iki mbok semasa nduwe untu jreng ra. Sudah kenal lah semari digodok. Iya kai, kalau luruh juga gurih. Oke dulu ya, kita makan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya no.